cepet kok ndek selak doyak Mbah Walu ya. Iya. Nggih. Loro tak tampani kok terima kasih. Ya aja piye to? Cek ngono lho. Iya. Ola si Mbah njaluk kon. Matur nuwun Mbah. Sapa jenenge Mbah? Oh, gimana? Oh, namanya siapa? Thank you. Hah? My name is Tatin. Yes? Your name is? Mane Momone. For you, for me. Iya, thank you. Terangane pinter bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Iya. Salele pinter bahasa Inggris apa? Sapa? Wis lunyu ora ono sing nangguri. Lah, ora ono untune ya. Wes ngawur kowe iki. Lah apa jenenge untu kok kena? Sepeda motor kuwi nang sing metik kok wong ora anu ya. Kudu ngerti toro ojo ditinggal kapribaden ketimuran aku keri ing sana kaya sing eling apa iku supaya pancene bener kadamu ayo nyewa pengedram saka Sela on 7 Mbah Walu ya oh iya Nding mau bengi nang lu ganteng wis ngendika Mbah Walu ya sesuk ketemu nang kepek ya nek ngersake jula-juli sesuk nang kepek ngono ya ya ayo diaturi tindak munggah kene mak aja dienggo dhewe didum-dum ya mumpung aku ya aku seneng saiki nek nang bintang tamu ngene iki no ya aku iso antuk-antuk heeh ya ora apa-apa mak monggo Mbah Walu ya tindak mriki kalian tak suhit Mbah Walu ya tindak mriki
kok urung teko. Mbah Waluya nembang mrene ake wintosi para penonton Mbah Waluya nembang iki kok lagi Mbah Waluya tok monggo Mbak Sugi iki eneng komentar luar biasa lho no. Komentar luar biasa sapa saka penggemar wayang sing eneng Jakarta mau bengi SMS aku saking akeh ya intine nek tak kandhake Mbak Waluya kok ndak Mbak Waluya GR ya ning bengi iki tak omongke bahwa beliau itu nuwun sewu bahan sing wis tahu-tahu wae nek sing ngomongke Mbak Waluya tetep lucu lan tetep apik. Oh iya ngono ya Mak. Pancen yo mimik dagelan ki pancen wis wiwit saka lair wis disandang dening panjenengane mula dagelan ki ora iso dicipta sakal ora iso ning pancen mengalir darah daginge. Ya. Ngono ya Mak. Kek komentaro. Men rampung sik. Wis rampung, wis gek omong. Kula nuwun Mbak Jange. Monggo. Ya, iki lho sopane nang kene iki lho, anggere pertama kali mesti kula nuwun. Ya nggih. Kula nuwun Mbak Jange. Nggih, Mbak Suhin. Wah, 2 malam ketemu Mbah Waluya terus. Iya, nek kesuwen ya sok kangen. Iya. Ning nek weruh ngene iki rasane nek nang weteng. Iya ya ora apa-apa to ya Mak. Iya. Nggih napa-napa niku nek kokean nggih marahi nek. Nggih, kula niku nek ora weruh sesasi ngono. Mayang terus sesasi ra nganggo Mbah Waluya niku rasane kaya kangen niku. Ning nek weruh ngoten rasane kaya mungkup-mungkup teng weteng niku. Mbak Jange Pripun? matur nuwun. Iya ning srawunge ya hebat kok ya. Iya nggih kula niku. Niku napa-napa disrawungi ya. Nggih. Sinten mawon disrawungi. Lho wong ajar-ajar iki kaya aku iki. Gedhe cilik tuwa enom sugih miskin. Aku ki amor wong sugih ora ketok nek melarat. Amor wong melarat ora ketok nek sugih. Iya. Amor wong waras ora ketok nek edan. Amor wong edan Ya tetep waras. Ora ketok. ning sampean ki saking gabyake sapa wae kok ruwi wingi ning pasar jane keke ora umum kok ruwi kok ya kowe malah melu guyang-guyu to Pakne. Wah kuwi nguleke aku kentir malam iki. Iki nyopo to ngaturi wilujeng rawuh ngersane Bapak Ibu ing lenggah. Kowe apal ora siji-siji gae. Le lahir ki rak dhisik sampean to. Lho kok masalah lahir to lek ngurus ki kenal ora ngono lho. Lah nek sampean akeh kudu ya ora ya. Wonten Pak Kiai, Iji. wonten Pak Jangkung, wonten Pak Lurah, lajeng wonten Pak Irfan, menika lajeng piyambakipun Bapak Wakil Bupati, Pak Himawan. Injih. Pak Himawan. Nggih mawon rawuh. Kalian Bapak Kapolres sampun keparang lenggah namun Injih. kajeng wonten mriku. Nggih, bareng donga pamuji desa Kepek muga ayem tentrem kalih sing sambe kala jumbo ingkang kinayuh sembodo ingkang den setya. Amin. Ingkang dipun cepeng panjenenganipun Bapak Bambang ingkang sampun pinten periode Pak? 2 periode. Berarti sesuk tahun ngajeng rak tasih malih Masih bisa melanjutkan. Oh lanjut. Karena ada peraturan baru memang masih bisa 3 kali. Oh, masih sakniki peraturannya anyar 3 kali. Bisa melanjutkan. Lah niki ya pokoke nyuwun donga pamuji muga-muga sok tanggal 23 November pilihan kepala desa atau lurah tentrem ayem kalih sing sambe kala. Sapa wae sing dipilih monggo ya kuwi bapake wong sak desa Kepek. Ora perlu padha congkrah, ora perlu padha kerah, ora perlu padha bubrale bebrayan mergo pilihan lurah. Nek sampeyan iki gedang awah pakel. Kok iso Ngomong gampang lakoni angel. terus Sampeyan dek zaman pilihan lurah ke tahun piro sampeyan neng-nengan karo tangga seprene raruh-haruh? lah salah Mergo beda pilihan. lha kuwi jaman biyen nek saiki wis ora kanggo. Mulak-mulakno Zaman kuwi. biyen aku ngrumangsani salah nek saiki wis ora kanggo. Pilihan ki bebas sapa wae. Lah, Monggo nggih. ora meksa.
Sebab sing dadi lurah ku ya kuwi bapake wong sak Bapake desa. wong sak desa. Milih sing iso mimpin, milih sing iso ngayomi, milih sing iso kepiye bermasyarakat. Sampean ki kira-kira mbok yo ora mung dadi masyarakat wae gek dadi kepala desana ta Pak? Niku sing ajeng kula omongke. Oh, ngoten. Mbok menawa Mbak Waluyo iki gelem nyalon lurah ngono kuwi wah wis perangkate mesti gregeran terus iki. Kok jet gergeran pripun? Ayo Mbak jenenge saiki? lurahe wis dagelan mesti perangkate ya dagelan kabeh. Dadi nek ana wong njaluk surat apa mung diguyoni terus iya. Ngono ya. Nggih mboten wonten Mbok Cange. Nggih. Dadi napa mawon niku profesional. Napa umpamane dadi lurah ya kaya lurah sing tenan sing becik, dadi guru ya guru sing apik, dadi tentara polisi ya polisi sing apik, tentara ya sing becik, dadi dalang ya sing becik. Ngoten ora kudu kok. Paling ora nek sampean dadi kepala desa aku kira ya mestine dadi bulurah ngono lho beda Nek aku dadi kepalane kuwi lehere, ngono leher desa. Mau aneh-aneh kuwi. mesti terus tambah kemaki kae mesti ya. Dagelan ora patek payu kok dadak ngadi lurah barang. Wis ngene wae apik kok. Ya aja ngono to, Mbah ya. Iya. Dikroyok anak putu lho, putu usul. Menika nawala ya akeh banget, Mbah Waluyo. Ya. Menika saking seksi kesenian. Ya. Panitia. Oh iki karo hari ulang tahun kemerdekaan kok no. Oh iya ora apa-apa, Mak. Panitia seksi kesenian nyuwun langgam rengu, limbukan kalian rujak jeruk kagem Bapak Lurah Kepek sedaya kadang panawung krida ibu seksi konsumsi mugi dados jampi saya matur sembah nuwun. Sehat tentrem ST Gunung Kidul pojok belakang X Terminal Lama Wonosari matur suwun untuk pencinta ST Gunung Kidul salam sehat tentrem dan Indonesia Raya. Ya nyuwun lagu Semangat Juang 45. Oh ya kok diaturake Mak iya. Akeh banget sing padha nyuwun iki nok Mas. Nanti temumpuk neng ngarepanku sugeng dalu kula nyuwun lagu Caping Gunung Cara Madura. Oh iya. Podang kuning ingkang nyekar Mbak. Nggih. Sing ora bisa nggih matur sembah nuwun. Ya. Lagu katur dumateng Bapak Lurah Pak Bambang, Pak Parno, Mbah Ngatijo ing Patean Dapur sembah nuwun. Sapa meneh iki nok pirang-pirang. Kula Mas Jarwan pemadam kebakaran Gunung Kidul nyuwun lagu lali janjine ingkang nyekar Mbak Tatin matur nuwun. Wah kok kondo ngarani sinden dhewe-dhewe to ya nok iya. Ya ora masalah wis do tepung kabeh kok. Kula sak Supriyanto saking Jeruk Sari nyuwun bebeling nan kagem akeh banget iki nok biasane nek njaluk iki ketua Bapak Kepala Dusun mantan sumber beliau Bapak Kartino Bapak Kartono Bapak Man Bapak Partian kan RSUD Wonosari ugi angrikan Mbak Partine wonten ing taman kuliner matur sembah nuwun ya. Nah iki isih neh sugeng dalu sugeng pinanggih malih wonten ing adicara Rasulan Kepek kula damel cakepan sinom kagem katur Bapak Lurah Kepek saha jajaranipun ugi sedaya pamirsa. Cakepanipun sinom Parijata Slindro. Oh iya, sinom Palaran. Oh iya. Saking Suratno dengan alamat Trimulya RT 04 RW 01 Kepek Wonosari. Matur sembah nuwun. Sewu lepat nyuwun gunging pangaksama. Wah iya, iya. Nanti kaya surat kabar nggih hambane. Niki oke banget niki. Niki perlu ditembangke niki sinom Parijata sing kagem Bapak Lurah Kepek. Ya, monggo. Sapa iki anu sindian sing arep nembang? Ya. Monggo. Salah siji. Sampeyan kan aja ngetoh-ngetoh rene. Nah, terus mandek ora kondono terus bali rene. Atene ora ana sing nembang. Iya. Ayo yuk ditembangke. Kuwi cangkepane becik kuwi apik kuwi no. Iya, diaturke. Sinom Parijata sik. Iya, kuwi ana cangkepane ditulis Pak Suratno. Ben nembang sik. Awake dhewe ngenteni rampung nembangan. Kayane ngumpul wisata
iya jane nek gerongane ya ora pas kok ora pas nek cakepane gunung kidul wis kaloka aja sing lanang seniman lah sing lanang mangan tiwul sing wadon mangan walang iya khas gunung kidul kabeh wetenge lara Mboten nek lara. Iya. Pun kulino napa-napa gremet niku. ning nek ora kulino ya Oh nggih. Mangga lanjutke Mbak. Semarak kriya ora sulit apa setya nek kelakon setya nek kelakon neno sanadyan ta sewu mangga sembah nuwun Mbak Ayu ya kuwi cakepan sinom ling ripta Pak Suratno kagem Bapak Lurah Kepek oh iya ngono ya Mak Kene kek ngateka. Hah? Oh nggih menika ana neh Mbak Waluya saka Pak Imawan Wahyudi Wakil Bupati Gunung Kidul oh iya Terus sembah nuwun. kepareng maringi nawala heeh wah amplope kok dobel iki lho iya Aja nyedak lho. kok aku muni amplop double kok njuk nyedak iki apa Mbak Ayu Cange kula kalian Pak Kajari nderek kintun lagu Caping Gunung katuraken dumateng ngersanipun para warga Kepek Pak Kades Kepek ugi para Kades Wonosari sugeng mirsani mugi sami tansah guyub rukun ya Bapak Imawan Wahyudi lan Kadinas Kopinfo no. Oh iya, matur sembah nuwun.
Caping Gunung ku ana loro diaturake ana sing nyuwun Gagrak Madura mumpung iki Mbak Anting nderek. Oh iya. Piye, Mbah? Nggih, niki nuwun sewu Mbok Cangik. Pripun? Niki pamirsa napa penontone kathah sanget ngantos dugi kranon, dugi kantor pos, dugi pancuran ning wonten layar lebar. Oh nggih. Sing penting sisipan saking Pak Keamanan, Pak Yahman, Nggih. nyuwun pokoke jaga keamanan, ketertiban. jaga ketentreman, Nggih. jaga ketertiban. Sing penting soalnya neng dinti ana layar lebar rasa susukan. Rasa susukan Nggih. Zaman kaya sampean biyen nom-nomane ya tok nonton layar lebar lho. Lah iya, Ayo. Lah bojo jarene biyen arep rapi mergo layar lebar. arep rapi malah dihukum ke aku. Lah kok iso? Lah aku iki pacaran tak jak neng jungi ngono lho. Neng Tlaga Jonge. Njut piye? Janji karo aku tresno karo aku wonge adus ngono terus aku ya aku tresno karo aku tenan aku tresno karo kowe wis tenan wis apa sing berharga kanggo kowe tak nehke wis cukupen. Ngono kuwi. Heeh tenan wonge adus tak colong kalunge. Dadi sing berharga iki kalunge. Lah bocah karo kalunge iki larang kalunge lho dadi ya kok menungso karo kalung kok larang kalung iki piye? lah elek banget kaya aku iki wonge tadi. Manten nang neng Jonge. Malah nyolong kalunge. Iya. Terus pundi Mbak Cangik? Ingkang bagian menika wau pesen saking piyambakipun Pak Yahman sebagai keamanan, pokoknya jaga ketertiban, keamanan, terus jaga katentreman dewi-dewi monggo. Ya. Mergo iki tontonan dienggo piyai akeh dadi Nggih. wis ora sadya dinia kabeh supaya iso mresani kabeh. Lajeng menika piyambakipun Bapak Wakil Bupati sampun keparang lenggah ngaturaken panjenengan. Lajeng menika Pak Kasiwun menika Pak Kapolsek Ngawen nggih lajeng wah komplit banget lajeng Pak Edi, Pak Agus, Pak Yanto, Pak Pri, Pak Do lajeng. Ora kok apal men to sampean? Iki ya sing nyalon tak awur mbok ono nyenggol siji-siji ngono lho. Ngomong nomor. Ya ora ana piyayine kok tok sebutke iki lho sampe nake dhewe ora. Lah nggih, ya semene kae ya ning sing padha. Pripun? Semene kae iki ana sing cocok. Nggih. Monggo niki napa? Lah iki karo diaturke, Mbak. Ya, iki mau gandeng pamundutan Caping Gunung. Kalih nek biasane sing nyekar Mbak Suhin ki tak suwun anakku wedok Anting Lambangse. Oke. Saking Banyuwangi. Wes. Wis ket mau sore wis turu. Sindek ngantukan. Ayo wis ning mobil ya turu, tekan kene jejer ya turu. Nek ora tekan Kene tak pernahne jarike, pengen pernahke jarike ra. Ora wis kono pernahno dhewe sing wong wedok karo wong wedok. Lho. Ngono iki. Karo wong tuwek kok jual jawil nganggepe. Lah iki ki jare putumu. Lah iya nek rak ya wis tapian wis nganggo gelungan nganggo kebaya iki ya jaga karo wong tua ki ora jual jawil. Lah kudune kan piye? Sing sopan wong tuaku wis menep ora dadak anu. Lah wong menep. Sire menep kok tangane kok arep ngopo to? Ya rene temen ra kejawil kuwi aneh. Ngono. Piye nduk kabarmu suwe ra kepenuk? Anu kepethuk. Kepenuk ya apa? Kepethuk. Wah, seneng Nggih, wong tua. alhamdulillah saya Mbak. Iya syukur. Jenengan kok tambah putih ya? Iya, ngono. ora kena lara ati kowe. Ora. Lah kowe iki ya seklimah ning nyocok rasa. Iki terane kowe iki ya asem tenan kok kowe iki terane. Wong Engko cetok. dunekke elek ya ora kok tampa. Kowe malah kuwi sing jujur. Ora apa-apa. Lah kene iki tak unekke elek kok sampean muring-muring. Lho, elek ki njunjung wong sing apik-apik. Nek aku ora elek, sapa sing apik? Ra ono. Kabeh elek to. Nek aku nganti bagus, piye? Kalah no kuwi dalange. Mulane aku trimo elek, aku mergo apa? Biyen nalika ndum-duman apa-apa ki aku ngalah. Sampean kuwi? Ngalah piye? Dum-duman apa piye? Ndum-duman kulit. Dumbuk kene kidul kono nang ndi segara wong do mlayu entuk sing kuning-kuning jupuken. Aku gawe entuk sing ireng rapopo. Ndum-duman rupa udah dijupuk sing bagus-bagus aku santai wae entuk sing elek rapopo. Ora apa-apa. Sak rupa-rupane. Warung sing keri aku mlayu banter dhewe aku entuk sing dawa aku. Dawa apane? Umur kan sudah dawa umure tur umur sing bermanfaat. Ora ngono. Dawa jangkae. Dawa kae nek empuk ya rampun. Ayo Ting. Nembang. Diantu-antu Caping Pak. Gunung cara Madura. Ya, mangga dibawani. Oh, soalane bocah iki dan yo ming mripate le ra
Ukurane nggih mung semonten niku kok nggih. Napa Pak De? Mripatmu iki lho wong kancane lagi jejer wis isih do melek wis merem wae. Nanti diloke jajare ngorok niki wau Pak. Ya lho Pak De buka aib kok piye? Buka aibku. Buka aib piye? Dumeh mang bareng ning mobil ngorok njuk diomong-omongke. Lah wong aku rumah aku sing makler kok. Lho aku ki turu kok krungu wong ngorok. Bareng tak toleh ya kuwi anting. Oh, disele murup. Ayo Nduk. Madura iki. Iya Madura. Iki bawa sindeneng lek ngatek kaya pemain bola arep penalti ya. Ancang-ancange suarane ngono kuwi. Sikile Enak rada ngene iki. ngene iki. Iki ketutupan sagak, Iya, sagak kodone. kok semene gedene iki. Ya mergo iki di streaming lumantar pirang-pirang streaming ya. Channel Dalang Sena BWKS Live karo streaming saka Kelurahan Kepek kene. Wah, komplit. Nggih. Mon memajang kon kerok jenun Apa Parai tratapat aku. kok nganggo apa iki? Kon keruk Oh, Oh, tegese kan kerok iki mung karo. karo. Madura bahasane Ora ngono. Lah kerukune jenengan apa, Mbah? krunguku degan ngono. ya. Degan dikeruk. Nganggo raden. Nganggo raden. Sampai gunung lene nyekel mic kaya penyanyi rock. Lagahane dhewe-dhewe. Iya, pancen yo Ai kudu senam ki ya ngono kuwi ta. Semangat ya nek ya. Beda Rasuhin le nyekel mic oh beda. Lah kok Bedane kono apa? dibandingke aku. Iki ini sik enom le nyekel mic kaya penyanyi rock. Nek Suhin ki wis merucut. Ora iki lho ngegron iki lho. Iya. Ngur nyekel kok dikipake. Lek ngekele ora rusa ya, Mbah ya. Ah iya iya. kembang bayi madari Ah iya ta. Sikile maju siji. Gak oleh ya. Oleh. Ngene iki terus karo kaya dodol sate kene. Iya. Sate. Ting, aling. Kowe nek rame wae kowe rak wong Banyuwangi to. Santeten niku wae. Tak santet lho Mbah sampean ku. Aja. Wis ora rampan iki no, daginge wis pahit tok. Aja meneh disantet. Aku ki dagingku wis pahit. Pangan macan kuwi dilepeh. Apa arep tak santet awake? Wis ora apa-apa tok santet sak karepmu wis nek sing nyantet kowe gelem aku wis pokoke. Tak santet tumor upil. Suaru banget iki. Mosok santet kok tumor rupil jijiki banget omonganmu. Ya ben ra iso ambekan. Wah ya aja karo mbahne aja kereng-kereng. Nggih mboten kok Mbah. Sak maju. Ya wis sak mundur nak. Ngewoke lho. Iya. pasirna bareng
Basire Barongse iki pacitane Barongse. Pacitane Barongse Barongse. Pasirana. Oh, Pasirana. Pasirana bersih. Oh, tak kira pacitan Barongse no cara ngarone. Madura iki. Lah kudune sampean iki yo dong jare biyen suwe ning kono. Lah ora ngambah Madura. Ora tekan Madura. Madura iki sing terkenal luyah. Apa iya? Wah, mulane Madura iki asin-asin ora percaya diladen ora asin ya. Oh, iki mong carane nyembang cara Madura. Nek Iya. bocah ya ora saka Madura. Iya, Madura. Aku manis toh. Manis iya. Apa iya nok? Kok nyoba bawal ya? Wah, ya manis aku mau manis ora mesti apik kok. Iya apik wae oh nyatane apik. Ben sing manis ki sapa sing seneng ora nek kok. Ada penyakit. Ya. Iya. Panas Nah, iya. Aku jan tom-tomen nek cengkok sing iki. Nggih. Udan. Ngene lho. Dadi ketoke dhuwur ning terus klumbru. Kaya rasane nek carane banyu ki mak dledek. Nah nggih. Dadi munggah klumbru. Ora dhuwur, dawa ngono iki tembunge. panas ojan ling-ling sayang Sayangnya gua aling-aling. Iya. Beda karo Suhin halus ning kasar. Tapi ya. Nembiyen ngundang aku sayang, Reneo tak keprok. Lho lha padha wae kok. Lah nek karepe ra halus. Sayang kok Reno tak keprok kira ya. Sepi gunung Ya. Mangga kanca-kanca ya. Misowa Tapi gunung alhamdulillah iso metu suarane. Biasane iki le do Ora ngomong tak ye ngono ya. Ora tak ye. lah ya tak ya dek remek. Madura tak ya. Tak ye. Kono kira ana kanak-kanak. Ayo, ayo. make bineka make binek Ki artine ki opo? laban lake Iki tembunge oke sing mare aku tratapan. ayo wong bahasane dhewe-dhewe Artine iki ya ngono kuwi make bahasane. binek Iya lah kayak kelake Iya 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 iya. Kelaben lake. kelake heeh Kuwi bulan belen ana sing iki mondok seneng aku ana. Ngapa Pak? Mbak Ora apa-apa, sapa? ora apa-apa. Mbak Yuk, Waluyo takon baleni kurang cetha. takon Mbah Waluyo Oh, artine dibaleni. Heeh nek ora jupuk wong. Ayo. Inuminason berseh Ngerti ra artine iki? Apa? Bar ngombe njut waing-waing. Ngawur. Lah kuwi lho minumane Minumnya. bersin-bersin. Inume Orson bersih-bersih. inumane son son bersih Aku ya meh matut-matut mbok ngono pas. Ana son kok diombe. ya mangga diaturke yo Mbak Anting Ya. Ki jaman berjalan lekengan putrake pilih romake mun sanento bedak
Terus Klaran Boyo. Kowe kok malah kaya semlengeren ngono. Aku roh polahe jan jogete apik tenan lho. Iso niteni nggon brik-brike kendang. Barang aku judeg kok jogete iki mau. Lah iya. Kaya kendangane ya iki asline ya kendang Madura tenan. Nggih, ngenten iki pancen. Kuwi Gaya-gaya. Kuwi mung biyen bakul sate tak teri kendang. Oh. Terus iso kendang karo Madura. Heeh. Mangga, yuk dintake ting. Nggih, Pak De. Waduh. Yo, ora apa-apa wis, sekarang ya wis tuwa. Yo. Sekar bisa bocah sih enom. Iya, sing nembang ya apik. Iringane jos. Iya. Sing ngegong karo sing ngempul saking cepete gayore ming diyok ngono. Lah kok larase ya apik ya? Ya apik tenan. Wah, ayo garape cara kono kok. Ya basa Madura iki beda karo basa kene. Beda bedane. Kono iki muni durung ya dorong. Dorong. Muni dorong, mula. Dorong. Mula kancaku wong Madura muni durung ya dorong, muni radiator ya radiator ya radiator. Oh, radiator ki radiator. Radiator mula blonjo ning Alfamart ya ora mlebu-mlebu. Lah mergane? Lah tulisane dorong buka. Ya mene kok dorong buka. Durung buka. Ah iya dadi jam 6 esuk nganti jam 6 sore tengok-tengok ning arep Alfamart. Durung buka. Pengertiane dhek mesti durung buka. Tulisane iki dorong buka. Iya. Udah jam 10 dorong buka tapi kok akeh wong mlebu jarene gitu dan. Ayo karang ya basane dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe kok. Ayo wong kancaku ya ana lho mbok cange. Pripun? Ya nun sewu kan dulurku Madura ki ya ana. Nggih. Ndus dulur nang kono apa? Duwe maradaya ning kono aku dolan. Lah tanggaku rakne wong pesta. Oh, terus? Kuwi booking rumah makan. Oh. Ulang tahun. Sing ulang tahun ki jenenge Agus. Terus? Utawa Agustus. Agustus sing jenenge Agustus iki gratis mangan apa-apa ning kono. Ora jenenge Agus. Pokoke KTP-ne jenenge Agus utawa Agustus. Oh, kancaku ki melu gratis nang kono. Mualuman bareng takoni KTP-ne. KTP-mu ini bukan Agustus ini. Ini KTP-mu apa ini? Lah niku sinten, Pak? Ini Barjuli. Lah nek Barjuli napa mboten Agustus? Oh iya, ana jarane ngoten niku. Jane sing bodho sapa kuwi? Aku. Ya Barjuli ya Agustus. Barjuli ya Agustus. Heeh, matur suwun Mbak Anting. Ya. Anting. Pamundutan saka panjenengane Bapak Imawan nggih mau Caping Gunung. Iya. Terus karo sapa mau sing saka apa jenenge? Wah, layang sing akeh iki malah mumet aku le mikir. Ya malah kaya ting klumbruk ora karo-karuan. zaman ngarepe wis malah. ben apa-apa. Pamundutan saka piyai mau sing ngersake Caping Gunung. Ya. Nggih. Ha iki eneng sing kepareng nyuwun pirang-pirang lagon. Iki uga ana sing nyuwun lagu 45 barang no. Ya. Diaturake ya Mak iya. Langgam Rengu saka seksi kesenian. Oh iya, diaturake. Langgam Rengu monggo. Sapa sing kepareng nyekar? Mbak Ika. Ya, Mbak Ika Langgam Rengu. Ya. Ayo. Munggah Saka seksi kesenian iki ngon ya diaturke Mak. Kok munggah Ika nek ngundang ya kok ik ta? Ika. Ka. Nah ya waluya lek ngundang ya wal. Oh nek Ika Ika yo ayo ik. pisan wae nih. Nah, ya nek kowe suhin. Heeh. Apa? Lah ya Kok meneng? kok ra sida jenengmu Waluya. Wal. Heeh, Ika. Ik. Aku Suhin. nek undang Hin. Kok tiba mburi? Men nek tiba ngarep ndak kepedak. Kancane do tiba ngarep kok neluke tiba mburi. Iya. Mriki Mbah Wal. Oh iya. Ndak ra ketok. Wah iya saya ngenyek iki.
Oh, maksudnya ketutupan cagak. Ora ngono kuwi ya sakjane. Weh, Dewe-dewe le ngarani ngono ya iso sengak lho. ya iya ora apa-apa. Si anting mau rak Mbah Waluyo putih. Dek Ika rada sarene Mbah men ketok. Ora kok tegese iki sampean kireng ki ora ya nok ya. Ora. Maksudnya kan disoting. Ah iya men ketok ketutupan cagak. Yes, Kok ora kaya prep- ngono kok ireng lho. Ora ireng nek niku Mbak Waluyo niku. Nggih. Butek. Ayo, kek kowe ngarani apa? Kowe do ngarani apa? Jojo meneng wae kowe iki. Do ngarani telek apa ngono ayo. Ya ora sah nesu to. Ora. Nggih. Ya, iya Mbak, langgam rengu. Nggih. Memanise merati Memanise meraati. Cetha ora usah dijelaske wis. Lho sampean ki dialem lho iki ki. Lah iya aku meneng wae iki mergo dialem. Ora ya. Ora ya wis. Males. Bacaane mung Ora pacane mung prasaja cetha wis ora usah dadak dipacakane. Genah nek prasaja lugu lugas tekun. Sapa? Ya sing dilokke kuwi mau. Engko ndarani aku. Ngono. kandas luas firah gane Sinden ki nek lagi meteng suarane apik ya, Nak. Nggih, lah masalahe napa? Napa? Masalahe napa? Mboten ngerti kula ya, Dok. Masalahe Napa, Mbah? didukung karo sing jero barang iki nyuwara. Oh. Sing jero ki apa? Memberi semangat aku Memberi terakhir. semangat. Oh iya toh. Heeh. Aja sering dilus-lus, Nduk. Lah ngopo ya mbok men wong anak-anake dhewe kok ora entuk dilus-elus. Lho, lah engko nek sing ngelus terus pas nggon bokong ra apa-apa lah nek pas dase engko rambute entek ngono. Ya ora apa-apa aku ngelus nggon aku Oh dhewe. iya, lah nek anu tak ewangi apa piye? Pengen no piye? Ora. Amit-amit jabang bayi. Ya. Rena wangi mantra tapan Montang manting montang manting tan jena Jadi gulung kuming ngono ki. Iya. Kowe ngerti ra lek tanganku wek ning kene iki. Ngopo iket mau ki? Aku ngantongi korek sakku bolong itu kan geger kene lho tak golek ora. Lah kok iso? iso njupuk Ora nggawa rek ki nganti kok ndek rokok lu sampean Lah ki. aku wis tau ya nyopir lungguh niki rek kene iki telu jedot kok kerane ngene. Ning nggon plipitan. Ayo. kang masira wong bagus gampang temen ambah beda Sinden iki anggere jarine anggere meteng suarane apik. nggih. Monggo sing meteng loro iki. Iki Aku sing siji wis disangka nggo Weh, tangan. cara parine wis meh merkata. Pokokane. Iki tambah siji meneh. Aku Nanti. ya gumun lho, Pak Ne. Sing pojok kae ya bono ya positif. positif Positif meteng. Heeh. Monggo niki lek dolan mriko omong pisan lho. Wah, nggo sembrono. Ile yo tau dolan Apa kowe dolan marai meteng kowe mau aneh kowe. aku rak yo gur ngomongke lek dolan. Subriya kuwi lho. Aku karo Mbak Prastiwi kaya sedulur Sinarawati. Wah. Tegese ngopo kuwi? Lu sedulur sing tanpa ana walang sangkere. Sarana nduk ya iso dingin nang kono. Iya. Suarane wis Suarane kari entek niku, 2%. Iya. Mulane sampean aja nganu nek bar nyambut gawe iki turu. Iya.
ora Turu. klitah-klitih. Turu piye ngake mlebu omah ngarepane santri. Antri apa? Ana sing kredit panci, ana sing kloso, ana. Lah iso turu kepiye? Ayo kredite dilunasi sik. Terus engko le turu iso angler ngono lho. Wah, arep kepiye? Aku kira mau gagas ngene lho Pak nih. Iki adik-adik iki kok hamil iki mongko amben dina lunga wayangan ki kok iso hamil ki kepiye prosesnya? Iki lek ngurus rada jero. Iki ora teges jero kalau ora. Iki kasarane rasa nganggo basa halus mendong. Oh. Ya ben bengi nderekke jenengan wayangan. Monggo pirang-pirang tahun. Kok iso meteng iki sempatane kapan? Ngono maksude Suhin. Lho, lah ora kok Mbak Suhin. Orisan niku pertama kali omong kali kula hamil Pak. Lho, aku yo kaget. Lho, kowe iki dek kapan juan? Wong bengi melu aku, teko dek sing lanang nyambut gawe. Monggo sing lanang bali sore dhewe wis dandan. Ha nggih. Kok iso ngono lho? Kok iso kaya ngono? Lah iya ya. Apa gegremisan kowe meteng kowe ora ora. Apa dake tanduran. Oh. Iki meng ketoke meng duncali sarung ngono. Satrok langsung mlentru. Ya ora ana wedok duncali sarung kok. Lah katojo isine. Apa, Mbah? Rawani seru. Tak serokke piye? Ya serokno. Sarung sak isine. Ha ya kaya ngono. Mangga, ya. Sajake katon remu wonten apa niku dikokok ngoten sakniki jur benten apa pancen sampun bosen yen mongko prasetyaku nadyan kekir balik watu nanging jur ngene ketua burine apa ya bete jodone bebasan saupama kaya ngenteni gumambanging selalangke datine rantang-ranting kaya dicecuwing wekasan kontrak kantri Mbah, yang penak ya. Nano nano neno. Mas palakan aku berkatresnan bebrayan balik jor aku mas
kemot badhe lintu nanging kok ngene ketuwa bereting apa ya iki bebasan saupopo ya tening umaling sarake Oh, tugel meneh. Tabine rantang-ranting kayati cecuwing wekasan kondrang-kantring menukas sampeyan aku berkatresnan ra mikir Baling sur aku Mas kadang kasurut Hatiku mengkan Matur suwun. Iya. Ya tenan. Iya. Niki mriki niki kejaba anu budayane maju lho Mbok Jan. Nggih, leres. Krawitane. Wo, kula wau foto kali ibu-ibu karawitan mriki. Nggih. Sing ngegong jenengan pirsa mboten? Sing ngegong Bulurah. Garwane Pak Sing Bambang. ngegong. Garwane Pak Bambang. Nggih, karo Bang ngegong. Dek latihan len jeguk niku pinggir. Gur. Terus diomongi tengah. Gandeng Bulurah ki piyayine sosiale tinggi lho motor mesakake le wangsulan mesakake lah tengah wis mlentrung semono to. Pancen tengah Bu. Memangsane Gong ki ya gaweane jan digawe mlentrung kok ya. nggih kok dadi Bulurah ki le jeguki pinggir mesake daritane wis mlentrung lah pancen gong ki ngono kuwi Bu. Sampeyan Nek pinggir suarane dadi bare-bare. nggih. Heeh. Matur suwun ki mau Mbak Ika. Ya. Sing kepareng ngaturake ya Mak. Genti saiki sing rada gedhe wetenge no. Ya mau Ika meteng ning gurung ketok, saiki goleke sing ketok sing gemandul. Ya. Mbak Orisa, yo lali janjine Mbak ana panyuwunan. Nggih, ini Nduk Cahayu. Jan malah Engko anggere kok nggo goyang ngono tenan kok. Sesuke gurmak prucut. iki nek cara nggon aku ki kaya turi pangan olan-olan. Piye kok turi pangan lan. Dadi wit turi ini nek pangan ora-ora mlentu niku. Kayak duduk jero nang olan-olane niki lak mboten. Ndi bocah iki mau? Iya. Niki Mbah Iya. Ajeng demok mboten Mbah Ora wis. Iki lho, wingi ki sing dingendikake Mbak Cange jare mergo mendemi wak manuk ngono lho. Ya ora. Ngono kuwi yo Mbak Cange wingi mbokno kleru Demi kok. Pak Manuk. Mboten mendemi wak manuk, kualat karo manuk. Ora ngoten. Ora kualat iki mergo kepencokan manuk biyen ora Iya. Aja ngematke Mbah Waluya terus lho, Nok. Lah napa Pak? Wes ngundak anakmu lambene kawar-kawar kaya Mbah Walu. Ora apa-apa Nduk ngenget aku. Nggih, kula tak ngematke Wis tak omongi to kowe ket wingi nek wong sengit ki ndulit. Nggih. Kowe nek sengit karo aku, anakmu kaya aku. Oh, berarti kula seneng mawon. Kudu seneng karo aku. Lah ning nek ati ki ora iso digoroi kok. Mula gorohana men anake apik ngono lho. Aja manut ati. Saiki sing wong tuwake sapa sengit bakal ndulit. Ya. Aja sengit karo aku, ndak ndulit aku, kowe seneng karo aku. Kepara ngrangkul aku ora apa-apa nduk aku lek oleh batin. Ora apa-apa Mbah Iya, Bang. Oh ngene iki Mbah Eling lho. Iki lagi bobot lho eling lho eling. Aku ora semaput kok kono eling ora apa-apa ya Nduk ya. Wah, tak dongak-dongake sesuk laire lancar. Amin, amin. Lanang wedok ditampa sing apik, sing penting panggulawen rae ya Nduk ya. Heeh, aku nuturi ngene mergo anakku ya dadi kabeh. Alhamdulillah. Dadi napa? Dadi wong.
Lah apa biyen ora dadi wong kok. Iya. Saiki wis nglairke iki rasa kuwatir melahiran ki saiki berbagai macam iso. Nggih. Ya cesar ya iso. Cesar iso. Lahir liwat blumbang utawa kolam kae ben leloro rada suda ya iso. Dadi lahirke niku nyobong blumbang ngono. Oh, kandhane kok. Ono nek iki ora guyon serius. Iki mediane ora kok lahirke ngeruk blumbang ki ora. Dadi cara melahirkan kuwi ning nggon media blumbang eneng banyune ngono lho. Kolam. Iso mengurangi rasa sakit, memperlancar kelahiran. Wih, Ceprotno anake langsung iso renang. Kuwi cita-citamu sesuk nek aku meteng yo arep kok lahirke nang ndi? Kowe malah tak geke jugangan. Ki Lahir tak ning yo jugangan. Wong sampean kok ning blumbang lahir percet anak iso nglangi metu bebek kok piye kok sampean iki aneh. Lho maksudnya bocah iku iki terus langsung mlebu diangkat ngono lho. Oh, dadi nek ning blumbang niku ngurangi rasa lara. Rumangsa rasa lara. Sesuk putumu nek arep supet ki cemplungno blumbang. Dadi le ngiris ning jero blumbang. Beda iki ki antarane supitan karo nglairke iki wis beda. Rasane padha. Ayo, Nduk. Iya. Miki aja sering tumpangke kene iki ya. Lah tumpangke pundi? Engko ndak jero gebrebegen. Jero wis kulino. Ra tenan ta. Dadi kulino ngrungokke ngono lho. Kowe iki urung-urung kok ora tenan ta wong. Masuk Pak Eko ngono kae. Mangga. Tina minggu kang tak anti Tetep ya ora pedhot-pedhot ya suara. Ora, pokoke wulet. Arep meteng ki suarane ora bedel. Kok bedel? Ora pedhot-pedhot ki ora bedel. Tina mune ngaya jebul mong lali janjine Anake gemreneng ning jero. Kepiye? Oh kok rungokke to, Mon? Kepiye suarane bayine? Ibuku pinter tenan. Ora kok oleh krungu saka ngendi sampean ki? Lah ya sampean rasa kudu ngerti wong aku ki ndek penganggitan dhewe-dhewe. Aku lho ki obah lho Mbah. Dadi Lah, iya. peka ya. Oh iya aku ya krungu kok iki. krungu di bawah. Krungu ngene bocah anake si Orisa muni iki wong apa jajare mbokku iki. Aku ngerti nek sampean arep muni ngono wis jong aku. Ayo Nduk. Wiran mudar apa piye kok tak tok benak. Ora. Ten Mbah, kula goceki. Iya. Jan kaya teko nek wong meteng iki. Kok suka teko? Welengku siji, Nduk. Nggih. Nek wis saya gedhe aja turu mengkurep ndak kaya helikopter ya. Ya wis ora oleh mengkurep ya Mbah. Turu mengkurep ku dubengke bojone ser ngono kan. Aneh-aneh wae. Kuwi lagi pirang sasi wis semono. Pirang sasi to, Sa? Gangsal. 5 sasi. Nggih. Berarti rong sasine kuwi cuti. Mboten Lho. Kok nekat banget. Iya. Iki rencanane arep sesar ning panggung kok niki. Ya ora. Aku ora prai-prai. Ya sing apik ki 7 sasi cuti leren dienggo olahraga senam hamil mencucuk laire kepenak. kolong sasi mawon Pak. Hah? Kolong sasi. 8 sasi. Nggih. Wah, Ketoke iki mbok ngekeki bati aku sithik. Ketoke kowe meteng kok getun banget iki ngopo to? Mboten getun kok. Aku ngomong suwe mbok ya mengene bojoku iki meteng 12 sasi. Salah hitungan kae iki. Oh Tak sampean kira. aku rungono wis kok hitung kok. Anggur Aja iki nganti wis pesen karo aku lho, ndik kula le cuti nek pun 8 sasi, Pak. Ya. Terus mengke anak kula metu umur sewulan pun kula tinggal wayangan. Mbok ya setahun ora apa-apa. Ampun Pak, ndak lali. bener iki Lali sementing bener. Napa? Lali apane? Lali napa-napa ne? Lagune le nyinden le anu. Pokoke sementing lali le pipel. Pipil. Ya. Anane pijar rasa
wis nyindir aku nek. Pintar golek alasan nyandar-andar hangan duka Ya, ya. aku wis ora Hey!
Penontone neng kono iki dong bingung lho ndelok kowe sak. Pun, Pak. Kowe nek goyang ki kaya rumah saya nyanyi ki madhep rono. Ha kok bokonge kuwalik to kae. Iya, sing blenduk ngarep. Mbah, nyambut gawe. Nggih. Ana kok nyambut gawe apa? Susulan pamundutan saka Bulurah. Oh. Kuwi tulisane kuwi nyuwun Jula Juli. Ya, weh. Lah nggih, ya kudu dipinangkani. Iya. Ngeten iki. Ah iya. Nggih. Ngeten iki ngeten darani ana apane ora ana. Iya. Ning ming takon ngeten iki. Neno. Waduh. Sakrene iki. Nyuwun ngapunten nggih Pak Lurah. Nggih, Swara nggih. kula rada entek mengke rong larik mawon nggih. Lho kok mung sithik men ta? Alah. Kok ya aja larang-larang. Rong larik kangger wae kepyake sukuwe ora apa-apa. Ya, dileksanani. Nggih. Cengker kadeng dasar isih tekan nadyan tekan saben wong nguntir. Lencir kuning dasar isih prawan nadyan prawan saben wong nguntir anu ngesir. Ngono kuwi lak mengku ya nane. Rong larik wae. Sedhelo wae ning tentang kepek wis apik banget. Siap. Ah. Nah mudahem iki lho. Wah lah ya mentohin meneng wedoan iki nguyak wektu lho iki. Lah selarep nang ndi lho? Lah sel wayang iki misep wong iki lho engko nek nganti kebiaran repot iku sembrono iki. Melungguh ngebuk mangan jadah ketimbang mabuk ayo ngibadah. Kepek rasul iki rasul desa kepek dikuwang sing barang kang elek nuwun ora nom ora tuwek golek rezeki supaya akeh nuwun sewu Pak Lurah pancen jagongan saiki ora batrah saben dina neng kene bocah-bocah dinggo umum utawa lumrah. Nuwun sewu Bapak Wakil Bupati biyayine jujur tur merhati karo masyarakat mesti lak ngayomi tekun temen ora kersa korupsi. Nuwun sewu Pak Jangkung dan nuwun ngersane Kang Maha Agung supaya tansah laji nangkung rezekine saya oke tumpuk undro. Amin. Wonten Pak Kapolsek lak polisi nyambut gawe ora kenal lawan apa bengi karo masyarakat yakin mengayomi nguyak penjahat karo wong sing judi ana apa kiai esok awan sore rajin mulang ngaji maca zikir kuat sewangi karo mikir kepiye santri. Kok meneng? Lah ngopo Tak kontek. Sing penting Rasul Kepek sukses. Oh lah nggih. Kabudayaan sukses nganti ana judul Kepek Gumregah. Oh lah nggih. Matur Dikaweke lagu nuwun. Kepek Gumregah. Ketoprake apik.
prawitane becik Nggih. dalang pirang-pirang mriki biyen seniman apa men kathah. Oh, rencana niki janjane ora nggo gamelan kula kok. Nah, gamelan kepen ning Mbak Lurah kala wingi ngebel. Oh. Gamelane rung dilaras. Oh ngoten. Tur nggih ngeten Mbak Jange. Nggih. Gamelan iki nggih pun wonten ning siagane jenengan sing wis larase penak, Nggih. dadi iso kabeh niku sukses. Nggih. Pun Ayo biasanya ro rapen. eling, seneng-seneng aja nganti ngliwati bedeng. Nek janjane ora janjane Mbah Lurah ki ora perkara gamelane ora dilaras. Lah Napa? pripun? Ndelok kancaku le nabuh ki kok semelang. Iya. Engko nek tugel, wis ngau gamelan kono wae sekalian remuk. Iya. Ya wis ora apa-apa. Nggih, mboten napa-napa sing penting yuk waspada urip ning alam donya ki pira lawase. Ayo eling tulur marang pangeran, ngelingono nyawa iki kabeh mung gaduhan. Bondo donya iku yakin mung titipan, derajat pangkat iku ngono mung sampiran. Nah, ngono anggere eling kuwi iki to Mbok Jange. Nggih. Tak suaraku. Iya, mula ya sok diupakara. Lah niku pun kula upakara. gawean jane. saka swara ki suarane kudu diemane-eman tenan. Pun Lah niku malah kokane nyuarane kula Oh, ning omah muring-muring barang kok. kula niku obat apa wis tak ombe. Kur siji sing urung tak ombe. Apa? Obat puli urung aku kan. Obat puli ki dudu obat apa? Nggih ora apa-apa. Matur nuwun sing penting yuk padha Nggih. rukun bandol ngrompol. Oke, monggo. Gentos Mbak Tatin monggo. Ya, Mbak Tatin, Mbak medun. Tatin ya. Nggih. Nuwun sewu Pak Lurah ngaten rumiyin. Nggih, monggo. Mbak Tatin medun. Kancamu ya sampean. Lho Mbak, kancamu mbok kon meneng sik. Ora apa-apa. Siwi. Kayak malah nyuwara kepiye wae sing ora dadi masalah kae. Lah iya. Beda karo sampean ya. Wah. Suara kleru sithik sengeni. Kaya kowe to Mbah rupane. Adimu po? Wah, ya bagus kono ngawur wae kowe. Kayak jenenge ngerti ra kae? Sapa? Sebagian wayang iki kayak jenenge Mas Bimo. Kowe. Bimo. Nggih. Bimo iki padha karo Sena. Oh iya. Bimo padha karo Sena. Ora aku ora madrake kok. Nggih niki napa, Pak? Ayo nembang pokon bal-balan. Lagi nembang napa? Bang opo? Saanane sing sing durung diaturake pirang-pirang. Ya. Ngaturke apa? Arep ngaturke apa manut terserah kowe wae. Podang kuning mau urung no. Ayo Mbah nyanyi, Mbah. Ayo. Podang kuning. Ya. Ah, ya podang kuning urung. Lah karo si Mbah? Beres. Iya. Esuk awan. Kerasa. Ya. Podang kuning sing durung diaturake bener, heeh. Ya, diaturake mak. Yuk. Nadyan wujud temong paksi Manuk. Tak kira nek kono bengok ebul kowe wah. Asa dipelu sampean. Ya. Neno alos manis turma ati Ya Bima ki kon madang wae main meneng ra. lo ya wis ben ora apa-apa. Angrusi wong bawa. Ya. Pripun, Mbah? Wih, apa? Rene. Cepet kok ndek selak doyak Mbah Walu ya. Iya. Nggih. Wong tak tampani kok terima kasih. Ya aja piye to? Cek ngono lho. Iya. Oh lah si Mbah njaluk kon. Matur nuwun, Mbah. Sapa jenenge, Mbah? Oh, gimana? Oh, namanya siapa? Thank you.
Hah? My name is Tatin. Yes? Your name is? Mane Momone. For you, for me? Yeah, thank you. Sama Terangane pinter bahasa Inggris. bahasa Inggris. Yang- Salele pinter bahasa Inggris apa? Sapa? Wis lunyu ora ono sing nangguri. Lah, Rano untune ya? Wes ngawur kowe iki. Lah apa jenenge untu kok kena? Sepeda motor kuwi nang sing metik kok wong ora ngono ya. Kowe mau paku, Mbah? Hah? Kowe paku. Kowe wae. Wedok ya wedok rasa seselilanan. Suarane mbahmu ki sentek. Ya ora iso. Goleki si podang kuning. Neno. Ibu. Ya yo. Alah kok ayo piye to? Yo kentenan Ya yo. ora sakene. Nek bawa ki wedok ya wedok. Ya ora kan Upamane dicampur sithik ora apa-apa. Ora iso. Nek wedok tok ora dadi. Ora wedok iki suara wedok-wedok rasa seselilanan. Ayo wedok terus. Kok dadi seselinan. Ibu bunga ing atiku. Iba bunga ing atiku nyanding bisa ngapain? Halo? Arep disawer Bimo. Hah? 2000 ning nglangkai kalen kowe dadakan. Gak? Ra masuk. Ora masukin. Ayo. Iya. Dadi tambah Iki digonggo mirang ki penak lho nek udah. iya. Ya. Ya yo. Ayo. Joget. Sapa sih? Piye tak dedeke ini apa? Oh ya aja malah. Ben muni. Muni ya ora muni langsung mutar atau dedek dhewe. Ayo awan. Iya lengen dhewe kaya kempol ngono. So awan nang omah wis ora krasa. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Ngobang-ngobang atau anggonoku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Yo Sarwi
wis ora krasa keluyuran anggole isih ngesak sayang kuping minderaken golek ora krasa iso wangi tambahan 100 tim iya dong nek gelem rono kae 102.000 lah Pak Bimo wis sambah iya wis diparingi pirang-pirang kok ya matur sembah nuwun karo Mbah Waluya ya terus ke critane ya nak ya monggo ya karo nggo ngobahke otot men ra keju-keju ya ayo diaturake mak ayo ngger diteruske dhisik critane Sawiko Risapati Hanaka prajurit baris nyawijiku molong kolong ing tekad pindho alun samudra katyuping marutawar lawan kuntur ketut wasaweka kapyarsa buddha Mereka